Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Kepala Sekolah SMA Negeri Setunggal Panggul ingkang kinurmatan, Bapak lan Ibu guru ingkang satuhuluring budi, ugi boten kesupen kanca-kanca ingkang kula tresnani. Para rawuh ingkang kula hormati, sumangga langkung rumiyin sami ngaturaken puji syukur dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi rahmat lan hidayahipun satemah kula lan panjenengan sedaya tasih saged rawuh wonten acara punika kanthi boten wonten alangan satunggal punapa. Shalawat saha salam senantiasa kula lan panjenengan aturaken dumateng junjungan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kula lan panjenengan tenggo-tenggo syafaatipun wonten ing donya dumugi benjang wonten ing akhirat. Kanthi waosan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kula Meisela Hoirunisa minangsa sesulih saking kelas 17 IPA sekawan. Jumeneng wonten mriki ajeng medharaken babagan karesikan lingkungan sekolah. Karesikan lingkungan sekolah wigatos sanget tumrap kula panjenengan sedaya. Kedah kula lan panjenengan emut bilih lingkungan inggih punika panggenan kangge gesang kula lan panjenengan. Satemah kula lan panjenengan kedah muri-uri lingkungan niki supados dados pagesangan ingkang ayem, tentrem, ugi sejahtera. Amargi sakmenika kula lan panjenengan sedaya kedah njagi lingkungan sak sae-saenipun supados bumi menika ngasilaken keuntungan kangge kula lan panjenengan sedaya sanes ngasilaken bencana. Salah satunggalipun cara supados lingkungan boten paring bencana menika jaga karesikan lingkungan. Tegesipun lingkungan resik ingkang layak kangge dipanggeni manungsa lan paring kesehatan kangge manungsa. Lingkungan ingkang resik paring urip ingkang layak lan sejahtera. Jagi karesikan lingkungan menika salah sawijining upaya ingkang utami kangge nyegah menika warna penyakit. Kula lan panjenengan minangka warga sekolah karesikan lingkungan saged kula lan panjenengan tumrapaken wonten ing lingkungan sekolah ingkang kula lan panjenengan sedaya tresnani. Menika SMA Negeri Setunggal Panggul, mbok bilih lingkungan sekolah resik, kula lan panjenengan ugi ingkang angsal dampak positifipun. Inggih punika kagiatan pasinaon dados aman lan remenaken. Karesikan lingkungan sekolah saged dipun tindakaken kanthi cara bucal arahan utawi sampah wonten ing panggenan ingkang sampun samekta. Numindakaken piket kelas kanthi teratur. Monggo kula lan panjenengan sedaya warga sekolah kedah sareng-sareng nyengkuyung babagan karesikan lingkungan sekolah supados ndadosaken kula lan panjenengan sedaya kraos wonten ing sekolahan. Para rawuh ingkang minulya, cekap semanten ingkang saged kula aturaken. Mbok bilih wonten kathah kalepatan ugi khilafan, kula nyuwun agunging samudra pangapunten.
Saking kula Meisela Khairunisa kula akhiri. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.